Oke guys, ini bersama Om Jojon guyon maton sama tele film. Aku dhisik diboncengke ya. Diboncengke kuwi saking numpuk nang banter. Aku ditelani endang. Ya, lah nek ngene lho, ora terima nempel. Sing mungkin ditelani lendang dadi siji lamun ambruk yo aku es bareng kate. Kapten dadi siji. Ini ditelani koyo cilik kae. Saiki nek bayangke iki lho. Sing bonceng ki wong seger. Nah, tarik seger sih. Dur bagus cilik. Taleni lendang. Yo kaya bocah apa kapal ngono kae. Kayak tuyul ki Pak Dino. Kayak tuyul main. Kalau ditelani lendang ki helm iso gatok terus. Pak Nuleh yang ora iso aku. Iya kaya ki aku zaman isih ning Jakarta dadi pembantu ya sih biyen melu PT lah. Lah kuwi kan Pak ngising, WC niku wis kebuk mlayu, wis ora iso ngising niku. Lah nek ngising kan metu ning toiletmu. Angger Pak ngising bayar 100, nguyuh 100, aduh 100. Ini aku tak ngumpuke iki. Ngising, nguyuh, adus, lah 100. Nah, Rp100. Tak deke siji lha timbang aku nguyuh 100. Ngising 100, kok nempel duit kan. Akhirnya yo aku ki setiap ning toilet ki yo ngising, yo nguyuh, yo adus. Tak dorong ke dadi siji lah. Bayare 100 sih. Zaman sebelum dadi artis nih, Mbak. Lah kuwi mau mlebu PT iki metono dijejer kaya pinggiran. Angger ono majikan teko ditakoni. Pada turun. Ada majikan mau nyari pembantu. Aku medun terep. Bar medun terep kuwi yo ning ngono ditakoni lah, ditakoni. Kamu mau kerja? Mau nanti ngurus kursi sama Nelly. Pesona, aku terpesona. Iya Pak. Wah wis ora aku seneng untuk kerjane zaman biyen tase ora gitu ya. Resek sing kandel ae ya. Bentuk kami. Nah, setelah wis tekan mlebu majikan kuwi buka pintu nyelokke. Meli, Susi, ini ada teman baru kamu main, lucu gue kok kire. Kire jus. Sama tuh ercen berarti. Gua dipiara. Beden. Wan ngono kuwi, mata saya takut, dia cuma mau kenalan sama kamu. Lu kenalan kok karo kire. Kira sak wedhus kae, wedhus. Lah tak jantungan aku. Lah tak bokong entek ra nyong. Aku akhire ning kono sedina ora betah njaluk mulih. Mulih ning nggon PT meneh. Wah, ning PT ditapung meneh. Pinggire kan kos-kosan ngono, dempet-dempet ngono sih ono jendelane ngono. Lah aku mikir ki wong iki kok anggere ning omah kok pedak sore tok, bar marip nek awane ndi ngono. Angger bar marip kok isak ngono kae lampune dijekleke ngono padang lho. Dadi ana golongan titik ngono. Angger bar adus ngono kok ketok ganti-ganti baju popo. Aku nginjeng ngono ning jendela karo ngene. Karo ngene lah kancaku ki getak ngene iki opo lha aku gigah. Gigah sekoseng, lumbuhan. Mau mirang-mirangi. Apa ini kuda kok? Gila aku lagi. Ya kebereket berarti ya bang nonton apa ngintip Untung gigale rak duwu. Jakarta sing nggone kumuh-kumuh kan
cilik-cilik cedek-cedek ngono gawe tingkat desa. Yo nek sekitar 2 meteran kuwi lah digale. Ya kosong urip di Jakarta. Muga untuk majikan sing penak. Kamu kok pinter nyanyi ya? Pinter. Ntar gua kenalin sama si Imam. Imam bakul Jogja. Lo apa? Bakul apaan, Pak? Jangan ada itu. Ini Imam Azhar penyanyi. Ku dengar alunan lagu tersenandung. Gua gue. Ntar kesana. Bruno itu menang. Ya metu gue kok Imam jebule tak cuma bakal tahu. Jebule ono Imam ono Nana Mardiana bener iki artis. Nah, bar ngono kuwi jarak 3 dino. Bos aku mau koran, teman kan koran kan si laris. Lah iklan-iklan ini neng koran ke be ora ono ning TV sih. Lah bar ngono kuwi yo. Bos sini, Bos. Ya, Pak, aku bedol suka. Sini, Bos. Ya, Pak. Nih, lo baca nih. Dicari ya untuk lowongan pemain iklan. Nah, ini besok di hotel saja ya. Lo ikut besok, pesertanya banyak. Nah, itu kan pakaiannya bagus-bagus, Pak. Saya nggak punya. Gua punya jas, lo pakai aja magasi gua. Bos aku. Oh ya Pak, makasih Pak. Lah, jas iki wedeke karo wong iki gua darah tangguh tekan dengkul. Ya kaya koboi kae. Lah medun saka taksi. Medun saka taksi pampas, dari sini gowo. Kan hotel langke telu. Ora lali wis utuh. Pesertane iki wis akeh jarane. Terus baru akhirnya aku ya wis sekarang urung rezekine lah. Udah main casting dulu. Belum, isih nol, isih dadi babu, isih dadi babu.